Tadi pesawatnya telat ya. Duh wong hayu pepucan ing ati. Oi. Kekaya Bye.
asik. Cucok, cucok. Cucok. Garapan anyar. Atiku. Apa yang ayang bawa, salah izin aku. Contohnya mereka mas. Saban bengi. Munggah, aku contohnya yang kuno, munggah. Nyawa hang. Jadi yang tidak yang, ada pengulangan untuk Waton Ono. Nudoknya itu yang gleng ngono lho. Engko. Seakan-akan aku itu seket. Yo sak anjelukan ki yo abang-abang mengke. Yen memajang nembong nganggo tenan mulane sing ora suweke piye tanding ding tak ding Ma'arisan oh nggih, lha ben sare repot-repot Pak De, ndek sing kondur nggih. Oh nggih, mengke kula mriku. Oh nggih, nomere griya nomor pinten Pak De? 56. Oh, nomor 5. Nggih. Panas melu. Pokok. Heh, kok kindilan. Wonge mbok kindilan lho. Akar melu. Aja kindilan, Mas. Heh, aja kindilan. Halo Pak De.
Ayo panas yuk, serak udan. Panas remuk ketut kaku. Sangat teman ku deku, kumbang-kumbang di taman. Besok lagi kalau bawa MC itu yang 100% genep lah. Panas udan, udan rapanas. Hati-hati pak kalau keselak sehari pun. Aling-aling, hei, hei, pssst, Rini, kini aman Rini. Gini. Rini. Bayar rambut dipotong. Capek gunung. Astagfirullahaladzim. Ini ular reaknya ya mas. Banyak ular. Aku ngolek entong kok nang kene. Entonge mbahmu nang ngono kuwi. Entong katok nang ngono kuwi. Entonge kardi nang kene iki arek mau. Ayo diteruske gek bar. Bar. Tini. Kayak koyo pembantu. Iya teruske. Nadian wadon sarato suara sini kumada suara ni timun sikarane ayo bangun rumah tanggane ono yo ono ino mane banyu bene. Saiki on
Chaplin, sehat dek? Ya kapan matimu kira-kira ngomong ya? Mangga. Sungguh bisa. Karpe ini. Hati kan juga pink. Apa
pancen sliramu wis ora krasa. Aku ben siramu ora bisa ilang. Apa lali apa pancen wis ngerti. Sakjane aku mboten sesedia ngenteni, ngenteni baline endah manis esemu. Lewat tembang kangen iki wujud katresnaku.